Yayi. Sewu-sewu kalapatanipun ing Raka Tadawadana. Dinten sakmangke kula mboten saged ngentosi sabibaring pasiwakan. Koko Prabu kepareng paduka kados pundi dene ketingal kagiat penggali paduka Kanjeng Koko Prabu inggih. Sareng kula kata-kata matur sampun Nyai Prabu Darmakusuma. Mengripun Begawan Mantrika menika kula wau kula dadosaken enget dhateng kawontenan ingkang nedheng lampah. Enget perkawis menapa Yayi? Kula nyuwun pangapunten. Kula kepareng medal jawi rumiyin. Awit titian kula Kyai Puspadenta supe kula cancang mangke menawi ngamuk ketiwasan Yayi. Ora Kudara. Nggih. Teka Dimas uga maju nggone Ngabyantara eneng apa? Wah, barep kakangku sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso ngenteni sabubaring pasewakan. Sebabe apa, Dimas? Aku mau sowan ning negara Ngamarta nggawa gada rujak polo lali durung tak sendhekke aku njaluk kamu. Aku randangu. Kula sowan mriki iki kala wau supe dereng pamit sembodra. Mengko aku sing mamitke. Dereng pamit karen Sri Kandi. Mengko aku sing mamitke. Koko Prabu. Apa dianggep aku ora ngerti Dimas? Iki mau mung dadi pawadan Koko Prabu Mandura lan Werkudara. Ramyang ningkan sasongko kumanyar Rumeng buri manggeng tanpa siring kang mas muruping langit
Gumanti. Nirgemaraning rat Pramudita sinapu ing kandhingan ulun arep buka wiaraning kandha ginumpit langening budaya luhur mredadya tepo palupi marsudi teteping dharma ing reh kautaman. Barakaning kandha ninarik runtuting basa dongeng kunanga musurasa yen narasaya karaos mulajari rohang rasa wani mruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma milukaca jarwe wis renakup caing carita beje wis gemelar jroning pagliran yaiku sejati namriksani pangranding Nggih Purwa Surya Candra Ndarum Yang Kartika pinurba kodrating ngawasa sarira trihangi tribawana purwa teking duksina gilir Gumanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan kang kartu mangkar kaya sirambun kaya Jawapating Kerbya dadi padange kutu-kutu langatoga buron wana miyang Brantaya dadi branan tanpa wicalan padang trawangan nari sang Bang Rawi ingkang asa merbawani jagat mungguing jagat pitan duk munguk-munguk mungguing hangrene wukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi saya dangu sumono Sang Hyang Arka katon sumebelak kenan kering abang esmu jenar kaperbawan nari Sang Hyang Basanta tanendu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya pucuking gunung kinemelan gendanu kasiring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa dangu selaing kawula dasi den rasa ngupaya buga garap Tegal Sawai hanglur selur tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune hanggiring raja kayane saweneh ana pirembagan Samarwangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil katon sunari jagat pus katon melok dununging kebar papat lor kidul wetan kula sunari jagat kang samrebut yada rebut teja rebut kekuwung parandhi datan ana ing madani kekuwunging praja ing Amarta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura ya negari Indra Prasta mobil gara 100 tanantuk kali 1000 tanjam kepetiga krana negara Ngamarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran Singasapan tuya benawiti nampi mbak samudra branglangut kang tanpa pagut pegating paningal kapantok uruting Cakrawala wane-wane cakring wisik samaneh kineping jurang corong kinepung guwa sirung kinarya susuing peksi lawet nyang sarang burung wonten ugi pasisir antir sasana jembar kebeganing pasir gumlaring garis pinggir tanendu hanger buyung ruyo-ruyo karang kitri ruwi-ruwiraning lopa pratandha bumi subur pasiten mawur sadeng atinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung banjengan hangrang sang langit lenggak-lenggok lampahing tuwing mijil saking sendang-sendang wening tirtane iline pinara-para planeti nampi wadhuk bentung-bentung kinarya hanele sawah miang pategalaning Narakisma Wekil panglaing tetanen bebasantan ana beni sacengkang kang selo sadaya tinanduran tantu kang ora kapitan dia Bathari Siak glaring pasabinan yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi pategane rembuh pulo wijo kang rembuyung gegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependhem polo kesimpar polo gumantung sadaya tanku jiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon raja kaya pitiwin sangsa ngrembaka lamun sang aglah ing pangonan lamun wanci serap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi datarana carane kandhang nganggo kinancing palang labet tebi saking tindak Durjana Tuti samya sayek saka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngamarta wana imbanging gunung anggung rineksa mrih lestari rum tumurun trah tumerah sadya dadi regureganing kungkan langkung-langkung ngamuta tinaliti jalma sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan
sawiji-wiji mapan jatining jijimban ing ngriji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hambabar karya kenging brasake negari Ngamarta nalika suna lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjuk pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto tata turaharja dasar negara gedhe obore padang jagati dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusreng panca praja lah sinten wae ing asta pesaraning adil praja Ngamarta prangkira camlo dasa namaning Sang Nata dasaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma ya Sanata Prabu Puntadewa ya Yudhistira ya Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangka ya Sang Darma Jaka nalindra pepakuning bumi ing kanggo njejegaken kautaman risa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating Ubatara Jaya Sang Hyang Bathara Darmangi Jawantah binayang bayang sangganing Hapsara hapsari saking kasuwargan pepaang genggeng masih baning para kawula para nayaka mbegamber mblabar yayah samudra datan putepi miwadatan kantun sangganing para anung-anung tungguling praja Ngamarta ingkang sampun kepareng lenggah madaning Datulaya ingkang anggelah bergagah yayah prayit neng kewa ngandika lintang Bima Sekti Hanuwatuta ing naga menika ta warnane kadang nata satru ing nunggul pamenang ya Yudipati Raden Harya Werkudara ya Sang Bratasena ya Sang Wijasena ya Sang Kusumayuda ya Sang Kusumadilaka ya Sang Gandawastratmaja Sadra gagah bideksa gudheng wok simbar jaja turta kasinengan kasekten dinangkung bebasan dinata mendat jero menter tinumbak bengkung sinuduk putung mila datalmu kalamun dados bebeteng tetanggulaning kewu praja Ngamarta jumeneng ing Sang Werkudara jinajaran ing ngrayi panengah Pandhawa satru ing Madukara Raden Harjuna Raden Janaka Raden Permadi ya Kunti Dwi Batsa ya Sang Mahabau ya Sang Kalidi ya Dudakesa ya Bambang Margana ya Sang Suparta ya Kumbang Ali-ali Sadra bagus tanpa cacat gawa ya teja pangawak tirta pamelu jenar kaya kencana sinangling turta kondang dadi sotaning lananging jagat lan juring bawana dasar kasinungan kasekten linangkung bebasan pilih tanding boboting yuda nalika semanten datan kantun pisawanipun mragil Pandhawa satring sawu jajar tuwin bimira tawu Raden Nakula Sadewa Raden Pinten Tangsen Sadra kembar kemanikan kembar busana kembar wicara receh pangandikane angudan asih pengawak menjangan ketawang ing jawander blabar sangganing pranaka samya gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datan poso labet kadamara sibo ing alun-alun hambudak gendera runtek umbul-umbul kekiter gangen danu yayahi mondo mangsa labu paing megar beliau jamur barat mangsa rendeng tumbak ing rangep yo jatingaring mangsa ketiga dados sampun mangke kawis tingarawipun nata agung ing Mandura Sanata Prabu Baladewa gadya gurawalaning galih nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma mila sigra merwani pangandikan dadya kemangkono jeneng pangandika Sanata ing Ngamarta ing dereng kababaring lisan Tuan sembah niring ulun kapurba risan murbeng rat
Sretina ning pasewakan busana maneka warna Puspiteng Udyana Miang Pandra Sarwa Rukma Manik Nara Narawata Prabanya kang sumirat kenyaring teja laci siring dadit wimbo kekanda tiuping maruta mando
sambar kongas Ratune Ratu Utama Patihe Patelinuwe Pranayaka Tiasrarja Panagare becik prande netan dadi sing kala bantu malah makin handodro ngribati beda beda hartane wong sak negara Nimang Agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Baladewa rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning ubathara wayah tur jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yai sampun lotamyasung paseganipun paduka Yai Prabu ing Ngamarta ingkang mandhut dhateng Rakapura ing Mandura. Hagarya bombong raos ing manahipun ing Raka ing Mandura. Saha-sahanipun ing Raka tansah pinanganing kawidadan niring Sambikala Durga Mendhak Kala Sirna
Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Raka kunjung ngersa Paduka Yai Prabu Ngamarta Yai Darmaji. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Koko Prabu mboten langkung kasekecakna pinarak ingkang langkung sekeca Koko Prabu Mandura kawula nuwun Yai. Sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ingkang Raka ing Mandura dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma. Wah. Baladewa kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Baladewa kakangku. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siadi ngabektiaripun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Yayi Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayoga nunggon lenggah. Yo Werkudara. Kaya ora kurang kepenak praptanipun Kakang ning Praja Ngamarta dina samengko iki. Yai kadangipun Kakang Werkudara. Koko Prabu nadyan ingkang raying Madukara pun Arjuna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Mandura. Janaka atur bekti kelawan nata ing Mandura tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Mandura Tampanana. Kula bendinggon jimat paripe dayana ning kasantosan mugi kasekecak wanggen jengandika lenggah Koko Prabu. Janaka wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ing Praja Ngamarta iki Yai Arjuna. Nun Koko Prabu nadyan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk. Ya nek kula sedewa Yai nek kula sedewa tak tampa sira atur bekti kalawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang ing Mandura Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah Koko Prabu Mandura. Yayi pinten tangsen wis kaya ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki. Yai nek kula sedewa. Koko Prabu saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang raying Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka ing Mandura. Bila dikelenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Koko Prabu ingkang rayi nedya angrakit rata manik obra ing linangsing jong Banunji. Kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar. Kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu kacehna tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda. Koko Prabu Mandura jagat wasisaning upacara wayah tur jagat Yayi. Nadyan nembe kawiyos sing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Namung mugi andadosna ing kawuningan tata cara upacara ing kaprajaning kemekatan menika kala wau mboten satrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Raka ing Mandura. Nadyan awis-awis kula sowan wonten negari Ngamarta nanging pangraosipun ing Raka ing Mandura. Pendak-pendak kula sowan wonten negari Ngamarta tanpa beda pangraos kula kados wangsul wonten negari Mandura. Mila mangsa kala menawi wonten wekdaling kemirunggan kadang-kadang kula para Pandhawa nedya tetinju dhateng Praja ing Mandura kaecalna jiga kalawan pekewu Durgama Sangga Runggi. Mandura karengku kados dene negari Ngamarta Yai Darmaji. Matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten daya-daya keparenga kula cumadong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah wonten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Ngamarta Koko Prabu Baladewa. Yai kadang kula ing Ngamarta wonten timbalaning ngadawu. Mugi andadosna ing kawuningan. Bila sawanipun ingkang Raka ing Mandura dinten sakmangke menika estunipun boten budal saking negari Mandura. Liripun ngados pundi dene paduka kepareng-pareng dawuh ingkang kados mekaten Yai. Mugi andadosna ing kawuningan. Nalika semanten ingkang Raka ing Mandura bidal saking negari ing Mandura lumarap nedya sowan dhateng negari Ndrawati ing pengajap
nambani dhateng raos kula sawetawis dangu mboten panggihan kaliyan kadang kula ing Ndorowati raos ana ing tan bangkit sinuyudan kaselak lan kumacelu kula pepanggihan kaliyan kadang kula pun Yai Prabu Kresna ewadene nalika ingkang Raka prapta wonten negaring Ndorowati kados menapa gawuking manah kula dene negari Ndorowati katingal komplang negari Ndorowati katingal suwung mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula ndangu dhateng sakathahing para nayaka lan punggawa lan kula warga ing Ndorowati wonten pundi lenggah Yai Prabu Kresna teka tilar kedhaton ing Dewaraka mboten wonten ing saged ngaturaken wonten pundi tindakipun kadang kula ing Ndorowati mboten wonten baban ingkang menga andha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk lulunan ingkang pundes tumuli bingung raos ing manahipun ing Raka ing Mandura mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ing Raka ing Mandura kejawi namung kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun antawisipun Ndorowati lan Ngamarta menika kalih-kalih ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura mila menawi wonten lelampahan ingkang tumanduk wonten Praja Ndorowati menika ugi dados tanggel jawabipun kadang-kadang kula negari Ngamarta inggih kadang-kadang kula para Pandhawa mila Yai sawanipun ing Raka ing Mandura dinten sakmangke wonten negari Ngamarta namung badhe caos suninga bilih kadang paduka Yai Prabu Ndorowati sawetawis wekdal nilar Praja Ndoraka monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi lenggahipun kadang kula Yai Prabu Kresna Yai Prabu Darmaji Hendra ingkang Puspitorum kasiliring samirana mrip sekang kadung ngas kandanya maweh raras retnaning driya Koko Prabu sapandurat kagiat sotaning manahipun ingkang rayi Ngamarta krana paduka paring dawuh ing mekaten Koko Prabu ngemuti bilih Koko Prabu Ndorowati menika dados pujangganing para Pandhawa Koko Prabu Ndorowati menika dados ring para kadang Pandhawa upamiya Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarusan lan duka Koko Prabu Ndorowati ewadene riki lenggan sakmangke jengandika Koko Prabu rawuh wonten ing Praja Ngamarta paring dawuh bilih Koko Prabu Ndorowati nilar Praja Dwaraka mongko mboten wonten baban ingkang mengandha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk Koko Prabu ingkang sepisan ingkang rayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene ndungkap angka kalih menapa ing kedah katindakaken dening Punta sakadang kula mboten badhe selak supados sakmangke Koko Prabu Ndorowati tumunten kundur marang Praja Dwaraka Koko Prabu Mandura lha mriku Yai ingkang kula kajengaken napan kados mekaten menika jernyatanipun jagat menika sampun dados paseksen embanipun Pandhawa menika kreta lan jarane wonten iku siripun Yai Prabu Kresna monggo kreta lan kuda menika kala wau mboten badhe lumampah
menawi mboten kinusiran dening nata ing Ndrawati. Mongko dinten sakmangke Yai Prabu Kresna nedheng nilar praja, mongko mboten wonten ing mangertosi wonten pundi lenggahipun kadang kula Yai Prabu Kresna. Mila sanget panyuwunipun ingkang Raka ing Mandura. Dinten sakmangke perkawisipun praja ing Ndrawati anggenipun tinilar dening nata Ndrawati menika kula pasrahaken dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Yai Prabu ngemutana bilih sampun marambah makaping-kaping Yai Prabu Kresna menika tansah damel kesaenan dhateng para Pandhawa. Ngibaratipun Pandhawa menika nandhang pepeteng, Yai Prabu Ndrawati saged madhangaken Pandhawa nandhang reribet, Yai Prabu Ndrawati saged ngudari reribet menika kala wau. Mila sanget panyuwunipun Raka ing Mandura wonten suka lilaning penggalih dinten sakmangke Yai Prabu paring dawuh dhateng sangganing para kadang Pandhawa supados angulari wonten pundi lenggahipun kadang kula Yai Prabu Kresna. Baladewa kakangku, Werkudara piye? Sadurunge aku tak jaluk sarta aku tak nyuwun prisa karo Baladewa kakangku. Ya, Werkudara, kuwi arep takon apa? Perkara Pandhawa widak sebut kreta karo rejaran Kusirinata Ndrawati panjen jagat iki wis dadi paseksen. Jagat iki wis bisa nekseni yen to antaraning Ratu Ndrawati lan Pandhawa ora bakal bisa dipisahake. Nah, aku tak takon karo kowe. Perkarane apa? Dasarmu apa teko kowe masrahake lunganing Ratu Ndrawati marang para Pandhawa? Werkudara, iye. Apa pun Kakang dadak ngambari atur ing pun Kakang? Baleni perkara kowe endi? Antaraning Amarta lan Ndrawati meniku loro-loroning atunggal ingkang ora isa dipisahake. Mula bot repoting kadangku Yai Prabu Kresna uga dadi bot repoting kadang-kadangku para Pandhawa. Mula ora bakal bisa diselaki meneh yen to kana negara Ndrawati iki dadi tanggung jawabe kadangku Yai Prabu Punta sak kadang-kadeyan. Saiki aku tak takon apa? Kowe karo Ratu Ndrawati kepernah apane? Aku kadange tuwa, kena ngopo adimu lunga malah mbok pasrahke marang wong liya? Kowe sing tinemu tuwa malah tenguk-tenguk kendangan sila tumpang. Apa kaya ngono kuwi dianggep wong tuwa? Yen pancen Ratu Ndrawati iki lunga tenan, Kresna kakangku nilar praja ing Ndrawati, aja mbok pasrahke marang Pandhawa. Nanging tumrapaku kowe ingkang dadi panuntuning Pandhawa. Piye carane supaya Ratu Ndrawati iso ketemu lan tumliku ndrono praja ing Ndrawati ora kok masrahke marang para Pandhawa? Yen kowe masrahke marang para Pandhawa, kowe dak anggap ratu ingkang wisuh lumuh ngentasi perkara, ora gelem tanggung jawab perkara kahanan negara Ndrawati. Monggo jagat wis dadi paseksen. Yen to Baladewa iki kadange werda Ratu Ndrawati, apa kowe ra isin? Apa kowe ora wirang? Dimidhangetake para kawula sanegara Ngamarta akeh semene. Padha ngrasani marang Baladewa ing atase adine lanang lunga, kakangne ora goleki ning malah pasrah karo wong liya. Apa kakangne wis limpo? Apa kakangne wis picak? Kok sik? Kok omonganmu kok ora penak to? Ora perkara nggono ora penak. Ning aku njaluk tanggung jawabmu. Marga saiki apa tembungku kuwi ora penak? Ora penak nggone ngelokke pun Kakang wis lempo. Apa kadange tuwa Yai Prabu Kresna kuwi wis picak? Tembung mau mungkin Arya Samudana. Tegese wong tuwa sing ora gelem tumandang karya, wong tuwa sing isane masrahke lelakon iki karo sing enom. Sing gerang ming enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Nek pancen arep goleki Ratu Ndrawati, ayo goleki bebarengan. Aja masrahke perkara iki marang Barep. Barep iki elek-elek ya Ratu. Olo-olo ya Nalendra. Barep kuwi wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendhu kencenging negara Ngamarta. Amis baji ning negara Ngamarta yen ning pundhake Barep. Malah kowe teka-teka wadul ana wong ilang ya men, mudar ya men. Werkudara, ana apa? Yen tembungmu kaya ngono ku tegese kowe ora melu marang kananing Kyai Prabu Ndrawati. Sing tanggep ora melu kananing kuwi Kresna dudu kok Pandhawa. Sire piye si adik matur kaya mengkono, dasarmu apa? Ngerti ya, Kresna kuwi duwe kewajiban. Kresna kuwi ora urip ijen. Kresna kuwi ora mung mengku negara Ndrawati. Ning uripe Kresna ning jagat kuwi minangka dadi pujangganing para Pandhawa, minangka dadi swing para Pandhawa. Ngerti yen to Kresna kuwi momongan kok malah lunga. Malah ora tanggung jawab. Yen pancen momongane mengko batin slebar ora karu-karuan, sapa sing salahke? Ya disalahke ya mung Kresna kakangku.
Mula wong yen duwe tanggung jawab sing akeh ya aja penak-enak, kabeh enak. Aja mung lungguhan sila tumpak, nanging kudu nindakake kewajibane kanthi tuntas. Nindakake kewajibane kanthi rampung. Monggo Kresna kakangku duwe pamom duwe wong sing dimong ya kuwi Pandhawa. Teka malah lunga saka negara Ndrawati. Tegese Kresna wis ora tanggung jawab karo Pandhawa. Tegese Kresna wis ora maelu karo para Pandhawa. Sebab Kresna wis mentala ninggal marang para Pandhawa. Yen Kresna wis ora maelu marang para Pandhawa, gunane apa Pandhawa maelu karo Ratu Ndrawati? Wah, lah kok malah kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan ki piye? Werkudara. Iye. Tekaku ning papan kene iki sayekti mung bakal wadul perkara Yai Prabu Ndrawati nggone linggar praja ing Dwaraka. Lan aku nyuwun sak biyantune Yai Prabu Ngamarta sak kadang-kadang supaya ngupaya menyang dinunge kadangku Yai Prabu Kresna. Yen tembungmu mau njaluk sak biyantu aku iso nampa. Ning tembungmu ingkang sepisan mau kowe masrahake perkara iki marang barep kakangku. Tegese kowe ora arep melu-melu perkara iki. Saiki bareng tak desek rembug kaya ngene, tembungmu nyuwun bantuaning para Pandhawa. Yen pancen tembungmu seto anggo sing nyuwun pambiyantuning para Pandhawa, ayo padha bebarengan ngupaya menyang dinunge Ratu Ndrawati. Lah yen tembungmu masrahke perkara lungane Kresna kakangku marang Pandhawa, Werkudara sing ora sarujuk, Werkudara sing ora mathuk. Ya wis iya. Wah, mengko ndak malah tekan ngendi-endi. Yai Prabu, wonten timbalaning ngadawu. Jumbuh lan aturipun kadang kula pun panenggak inggih menika pun Werkudara. Sawanipun ing Raka ing Mandura. Ingkang sekawit kula jabel masrahaken gak babakan Yai Prabu Ndrawati anggenipun nilar projeng Ndwaraka dhateng kadang kula ing Ngamarta. Namung samangke monggo dipun upaya sesarengan kados pundi saranipun lan caranipun supados kadang kula Yai Prabu Ndwaraka enggalipun wonten negaring Ndrawati mesakaken dhateng sangga para kawula Ndwaraka ingkang sami tinilar dening Yai Prabu Kresna. Bebasan sapu ingkang ilang suhipun pating slebar mboten kanten-kantenan. Numbuk bentus nung sang puyang lampahing para kawula sanagaring Ndrawati. Yai Prabu Ngamarta. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngraken nawang sesangka. Narendra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kurdakura rek kiri nanggono magawiya gelari rawang-wang didemadyaning pasewakan negari Ngamarta. Nalika semanten sami midhangetaken panggenipun Nata Agung ing Mandura Sanata Prabu Baladewa miwah nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma ndadosaken tintrim madyaning pasewakan negari Ngamarta. Nadyan sak kathahing para ingkang samiyang gantung seba datan wonten ingkang mobah ora ana ingkang musik. Melenggahi kanyup minangka wardu kanyup jarweng ganten wadu jarawaketsa kenang durung abang idra-idra manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping wuri seban bonamu apa to kang dadi darunane. Ora rumacan rong rangke gajah medhun saka wandilan. Kejawi namung wonten sawanipun Brahmana ingkang sampun keladuk yuswa. Minggah madaning Datulaya miyak kang samya sumaya ndadosaken hur kang samya tumingal mangrombeng para kawula kanca piyak-piyak ana dayung minggih jaluk dalan.
tata trapsilanira ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe Abranta yen ngandika magawe Abranta Koko Prabu dereng kemawon kula paripurna nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten satunggiling brahmana ingkang sampun keladuk yuswa ingkang abiyantara wonten Praja Ngamarta. Koko Prabu menapa menika tasih sumitranipun Paduka Kanjeng Koko Prabu jagat dewa batur jagat pangestu kala. Nadyan ingkang raka ing mandura nembe sepisan menika ngawuringani dhateng brahmana ingkang sowan ngabiyantara ngersanipun Kyai Prabu Darma Kusuma. Werkudara, nggih. Iki dukunmu sowan mrene iki piye? Wah, aja ngawur ngawur. Aku durung tau tepung karo pendhita kuwi mau. Yai, tumuni katimbal ana. Menapa wigatosipun dene wonten satunggiling brahmana ingkang sowan. Menawi sekinten mangke sowanipun menika badhe ambabar kesaenan. Kyai Prabu Kedang lenggahi ber budi bawa leksana nanging menawi namung badhe ambu buthek banyu bening kawontenan negari Ngamarta. Ingkang raga ing manduring sagah ngunduraken dhateng pandhita menika. Koko Prabu lenggah ingkang langkung sekeca kula nuwun ngestaken dawuh. Penemban sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika kula nuwun sewu brahmana sinten peparapipun lan wingking saking pertampan pundi Penemban? Ngilahing awigena mastu namat sidam kula nuwun pangapunten sinuwun menawi paduka dangu kalian kula menika brahmana wingking saking bumi belah wonten ingkang sudi mestani dhateng kula menika pun Begawan Wantrika sinuwun. Begawan Wantrika inggih wingking saking pertapan bumi belah kasinggihan mekaten sinuwun. Menapa leres kula menika sowan ngersanipun sinuwun Prabu Untadewa? Inggih mboten wonten kalih kula ingkang dados nalindra ing Ngamarta pun Puntadewa Penemban. Oh alah syukur. Sesuk nek arep lunga watuke tambah dhisik. Niki mau merga ngombe es campur. Teng mergi mila lajeng watuk kula menika kumat nggih. Begawan Wantrika. Inggih, panjenengan sinten? Aku Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Oh inggih, dipun tepangaken kula pun Wantrika. Iya, Wantrika. Penemban wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa? Sarta menapa ing dados sedyanipun jengandika Penemban rawuh wonten negari Ngamarta? Menika ngaten nggih sinuwun. Kula menika nuwun sewu. Satunggiling brahmana ingkang sampun keladuk yuswa ning nuwun sewu engga umur kula ingkang sampun
886 menika kula menika dereng sesandingan kan setunggiling wanita. Mangka kula menika kepengin sanget gadahi turun supados pinardawa kamulyanipun anak putu kula benjang. Tumunten kula nglampahi tapa, kula nglampahi priatos. Inggih. Wonten ing madyaning alam pasumpenan nalika kula lampah priatos, kula menika nampi dawuhing dewa. Pantrika kowe bakal entuk turun sarta bakal pinardawa kamulyanmu. Kamulyaning turun-turunmu besok bakal kasembatan waton kowe mengku sawijining wanita. Wondene wanita menika kala wau dawuhipun dewa menika mijil saking negari Ngamarta. Metu saka negara Ngamarta. Inggih sinuwun. Lajeng sinten penemban? Miturut dawuhing dewa ingkang sampun kula tampi wanodya ingkang badhe kula wengku garwa menika kula nuwun sewu. Naminipun Dewi Waradrupati sinuwun. Dewi Waradrupati. Inggih, inggih. Inggih, Dewi Waradrupati menika ingkang benjang badhe ngandhut jabang bayi anak kula lan nglairaken turun kula satemah pertapan bumi belah menika kula nuwun sewu menawi kula sampun pejah benjang wonten ingkang nglenggani lan saged pinardawa kamulyanipun pertapaning bumi belah sinuwun. Werkudara, nggih. Piye kowe krungu kahanan kaya ngene iki? Wah, manut karo mbarep kakangku. Sing duwe Waradrupati Mbak Yu kuwi mbarep. Mbarep kakangku ora katon kaget atine, ora katon bingung. Wis dirungokke wae, ora usah melu-melu. Kok ora melu-melu piye to? Mbak Yu Waradrupati garwane Kyai Prabu Darmakusuma arep diayunake karo pendhita tuwek arep modar ngene iki. Kowe kok ora melu-melu ki piye? Tinimbangane kowe karo aku keluputan. Wis meneng wae. Rungokno pengendikane barep kakangku. Penemban, kula wonten paring acawu menapa paduka penemban saestu tresna dhateng Waradrupati. Weh, iki nadyan dereng pinanggih. Ning kula sampun nate sumerep fotonipun. Wonten pundi? Wonten ing media sosial. Kula niku arep kula niku pun tuwa, kula niku iso dolanan YouTube. YouTube menika sok kula nggih dolanan. Kula menika mila saged mangertosi sinten Dewi Waradrupati nalika semanten wonten sewu niki wau namung intermezzo mboten kasinuwun. Kula menika sampun dipun paringi dawuh kaliyan para dewa. Dewa sampun paring gegambaran wujudipun Dewi Waradrupati. Ya. Menawi dipun tandhingaken kaliyan umur kula menika inggih mboten banding, mboten banding. Kula kinten Dewi Waradrupati menika yuswanipun nembe 3 dasa gangsal. Nanging mboten klentu. Menika nembe mateng-matengipun. Wontene kula menika sampun 8 dasa 6. Sepalihipun kemawon mboten wonten. Mila kula nika sing kula goleki niku wong wadon sing do gemati. Tun wong wadon sing telaten. Sabar, telaten tur ikhlas. Ngladeni priya ingkang umuripun 86 menika menawi mboten sabar menika malah emosi mangke. Inggih penemban. Inggih sinuwun. Mangka putri Pancala Dewi Waradrupati menika putri ingkang sabaripun keliwat. Ikhlasipun ugi keliwat. Mila menawi mangke menika sesandingan kaliyan kula, piyambakipun tentu mboten kesesa anggenipun ngladeni kaliyan kula. Upami wiwit jam 7 ngaten mbok menawi kedadian jam 2.
Mergi kedah sabar saestu nek mboten sabar mboten badhe kelaman. Kangge wong tuwa kaya. Mangga kula ya kudu ngombe ndok bebek. Paling mboten sedina niku 40. Seprete 8 liter niku. Niku mawon nembe tingil-tingil. Wonten Jawa. Mugi pendhita apa? Kernet to? Kula menika pendhita omongane blanyangan. Mboten blanyangan, nyatanipun kados mengaten. Kula niku janjanipun jujur mawon nggih sinuwun Prabu Baladewa. Ya piye? Kula niku bojo kula niku sing terakhir wingi kula lereni le dadi bojo kula uleke tenggene wong tuane. Lho nek ngono kuwi wis tau tate duwe bojo. Wong salwangsul. Ping 6 ketoke nek mboten klenteng. Ping 6 nggih ana niku wasane anggap padake wong cepete. Ping 6 kula duwe bojo niku kabeh kula balekke tengene wong tuane ana sing nomor 1 niku mboten tau sabaran. Karepe apa butuhe terus sadet saknyet ngoten niku ya wong tuwa kok kon sadet saknyet. Jan wis rekasane ra jamak-jamak tumuli kula balekke. Sing nomor 2 niku sabar ning nuwun sewu. Kagaduhan aji-aji kul buntet. Lho kok kagaduhan aji-aji kul buntet? Lah nggih menika nggih mbok arep sabar nek duwe kul buntet niku nek mboten ketemu nggone lho. Yo, nggih. Terus kula balekke tengene wong tuane. Sing siji niku mandul. Oh. Carane nama jenenge niku wiji niku mboten iso tukul. Bola-bali nggih mboten tukul-tukul. Anggere entuk 3 sasi mandeg, entuk 3 sasi mandeg kula balekke wong tuane. Sing nomor 4 niku apik ning bisu. Dadi kula bingung le komunikasi ming am. Weh lah, malah Werkudara. Apa? Kowe kalah lho, kalah ya men. Kowe ming 3, ya to? Kowe ming naga kene Arimbi ora ngayu. Iki nganti 6 lho pendhita tuwek arep modal kok golek bojone. Wah, wis benengke wae. Ing ngangka sekawan menika nuwun sewu. Sinden. Oh. Wah, ning galake ra umum. Masa nek mboten keturutan kok terus nggawa lading. Kula ajeng ditusuk. Oh. Jenenge sapa? Prastiwi. Manjane ora umum. Dedeg piadeke mboten sepinten. Adus sing kok njaluk-njaluk dibopong. Kok nyemplung ke ember barang gregeten kula idak sirahe. Nesu terus mulih tenggene wong tuane. Sing nomor pira kuwi? Sing nomor 4, sing nomor 6 nggih 5 nggih sinden. Oh, iya, iya. Nggih. Ning pecah. Lho. Mati. Pecah nembe 3 dinten kula rabi niku pecah. Oh, lah ya weh. Lah ing angka 6 calon kula nggih sinuwun anu Dewi Wara Drupadi menika. Mila ingkang menika sinuwun dinten nyamange wonten Sukala ing Penggali netepi dhateng jengandika menika Nalindra ingkang berbudi bawa leksana. Nalindra netepi ing pangandika jagat menika ngantos kebrebeken dhateng umandangipun sinuwun Prabu Ngamarta bilih Nalindra ingkang aludira seta. Tegesipun panjenengan menika mboten ngemongaken wujuding brana picis nadyan sugeng paduka dipun suwung dening liyan kemawon panjenengan maringaken menapa panjenengan kula suwuni tulung supados sak mangke gesang kula menika mulya ingkang garwa Dewi Wara Drupadi kula suwun pikantuk menapa mboten sinuwun Begawan Wantrika wonten timbalaning adawa yen to pancen penemban Wantrika tresna kelawan Atma kelawan garwaku Wara Drupadi dina samengko aku ora bakal wol sarta anggrundel Wara Drupadi boyongen
dimen Penemban Darbi turun saka garwaku Wara Drupadi Penemban. Menika saestu? Iya lahir batin. Alah. Tiwas wis samapta ing gati cawega ing diringgonku. Nganggo jaya kawijayan aji guna kasantikan. Jebul sinuwun ngamarta menika netepi dhateng pangendikanipun para ingkang sami sampun mangertos dhateng panjenengan. Nalindra ingkang lahir batos lila legawa. Donya dumugi ning akhir menika namung paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Baladewa kakangku, Werkudara piye? Rungokno. Percaya apa ora? Wah, tiwas kowe karo aku mbelani. Mepalangi karepe Begawan Wantrika aja nganti kelakon mboyong Wara Drupadi nek sing duwe menehke kowe arep apa? Lah ya wis. Wong nyatane Yai Prabu Darmakusuma wis maringake garwane Wara Drupadi diboyong dening Begawan Wantrika. Ning apa iki ora elek kedadiane. Ing atase Nalindra nyanding Prameswari, monggo Prameswarine dibutuhake dening ya kuwi Begawan Wantrika tumuli diparingake iki mengko ala pocapane Werkudara. Penemban mula kang sangka kuwi yen to Penemban wis nampa pangandikaning ingsun sabubaring masewakan jeneng ingsun nedya tumuli manggi kelawan sira Penemban lan ngaturake garwaku Wara Drupadi Penemban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone bombong raos sing manahipun ingkang abdipun Wantrika sinuwun menawi tetena mekaten tumunten kula nyuwun pamit madal paselan kula tenggo alun-alun menawi mangke sabibaripun masewakan Gusti kula antu rawuhipun sinambi kalan nganti ingkang garwapun Wara Drupadi badhe kula boyong wonten ing pertapan panggenan kula sinuwun surti ting ati-ati duga-duga digawa Penemban Wantrika mengisangen dawuh. Sewu-sewu kalapatanipun ing Raka Tadah Wadana. Dinten sakmangke kula mboten saged ngentosi sabibaring pasiwakan. Koko Prabu kepareng paduka kados pundi dene ketingal kagiat penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu inggih. Sareng kula kata-kata matur sampun Nyai Prabu Darmakusuma. Mengripun Begawan Wantrika menika kula wau kula dadosaken enget dhateng kawontenan ingkang nedheng lampah. Enget perkawis menapa Yayi? Kula nyuwun pangapunten. Kula kepareng medal jawi rumiyin. Awit titian kula Kyai Puspadenta supe kula cancang mangke menawi ngamuk ketiwasan Yayi. Werkudara. Nggih. Teka Dimas uga maju nggone ngabyantara eneng apa? Wah, barep kakangku sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso ngenteni sabubaring pasewakan. Sebabe apa, Dimas? Aku mau sowan ning negara Ngamarta nggawa gada rujak polo lali durung tak sendhekke aku njaluk kamu. Aku randangu. Kula sowan mriki iki kala wau supe dereng pamit sembodra. Mengko aku sing mamitke. Dereng
Pamit karen Sri Kandi. Mengko aku sing mamitke. Baka Prabu. Apa dianggep aku ora ngerti Dimas? Iki mau mung dadi pawadan Koko Prabu Mandura lan Werkudara ing padha sarembug. Nggone ora padha narimakake yen to garwaku Yayi Waradrupadi ndak paringake marang Begawan Wantrika. Apa dikira aku ora ngerti? Mula Janaka kowe ora usah melu-melu. Yen to Siadi isih tresna kalawan pun Kakang aja nganti tetel kanalindraning nata ing Amarta Prabu Darmakusuma. Awit aku nglincati marang wewatekaning nata Ngamarta. Janaka wonten paring adhawu. Dina samengko malah kowe tak kongkon yen bisa penggaken Koko Prabu Mandura lan kadangmu ya kadangmu tuwa ing Jodipati Werkudara. Aja pisan-pisan wani nyempalani Pandhita Begawan Wantrika. Gedene balekake Begawan Wantrika. Yen to kateman kaya mengkono tegese adi-adiku ora bisa ngreksa marang kalaindraning nata ing Amarta Prabu Darmakusuma. Nah ingaten terwaca dawuh Paduka. Bareng nyuwun pamit madal pasilan. Penggaan kamurkaning Koko Prabu Baladewa sartaning kadangmu Jodipati kira-kira Dimas Arjuna wani apa ora? Wantun. Koko Prabu Mandura Kakang Mas Werkudara menawi panjenengan Jatasi Begawan Wantrika kula jatasi. Kowe arep matur apa? Nggih. Estunipun namung ngemontaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Menawi badhe Paduka tindakaken menika kala wau, mboten sae Koko Prabu. Ingatan nyadyan Paduka menika sampun kondhang kawentar. Nalindra ingkang lila legawa sampun malita wujuding brana picis nadyan. Seda Paduka kasuwun dening tiyang sanes waton menika dados kamulyanipun tiyang sanes tertentu Paduka maringaken namung menawi pamanggihipun ingkang rayipun wragil menika mboten trep ing ngatasipun Kakang Mbok Waradrupadi kasuwun dening Brahmana teka Paduka maringaken kabagyan sinanding tumraping Begawan Wantrika nanging kados menapa sakit penggalipun Kakang Mbok Waradrupadi. Sedewa kula maring dawuh ora usah melu-melu perkara iki. Ala becik bener luput kabeh tak pasrahke marang purbaning Hyang Mahanasa. Apa ingkang ndak lakoni paribasan jagung bakarane aku wani tanggung perkarane. Oh inggih menawi tela mekaten kula semanggaken dhateng Paduka. Bara nganggen Paduka badhe menggali perkawis menika Prabu kula semanggaken.
Ubarno kang padha sebing sun kundur ngedaton. Kula non mandal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanusa kundur ngedaton jeluk saking dampar kencana. Kinapit gambaran gading. Kadhiraken sangganing Promban Cedhi. Katinon saking Mandura tindak nyusinara lamun katinon saking Mandura kaya tansah katon ubayane. Langaning kalang pangabar pandang mungkar